Sugeng dalu Mas Dodo. Nggih, sugeng dalu macange Mbak Limbu. Nggih. Sehat nggih Mas nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih. Cak Komet sugeng dalu. Miki sing benek, sing genah. Nah. Sugeng dalu macange Mbak Limbu. Sehat nggih Mas Dodo. Sehat, Pak. Alhamdulillah jenengan pripun lak nggih? Pangestunipun sehat. Alhamdulillah saged dugi mriki luar biasa lho kula. Nggih, dalam rangka tasakuran. Peresmian dan juga penggunaan gedung baru. Nggih. RSUD Ndelopo Madiun. Nggih, leres luar biasa. Nggih. Niki tesih namin napa nggih? Tesih remen kalih budaya Jawa ngeten iki lho. Nguri-nguri kabudayan Jawi lak ngoten nggih, Pak nggih. Dawuh leres, dawuh leres. Nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Ning kula wau dugi mriki mawon pun wah bombong manah kula seneng sangat Pak kula. Sebabipun. Lah pripun rumah sakit besar teng Ndolopo niku luar biasa nembe dugi tek sambutane dagelan nggih. Monggo masuk. Langsung transit teng wingking mriku beh. Ruang berase kali Abah Kiron mriku. Ruangane niku lho Pak sing kula gumun. Elok. Kula nembe setengah jam iso beku Pak kula. Lah sebabe. Lah saking ademe AC enten 7 lho Pak. Aku rasane kaya ning drop freezer ngoten niku. Awakmu sebelah ndi to, Dak? Aku sebelah nguri kene ta Mas, gedung kene. Lah wong dagelan loro kok ya beda. Lah awakmu didekek Lah ndi? aku kok monggo bablas ngriko. Lah terus? Ruang jenazah ngoten nggih. Kaya beda. Ya kowe kleru kok sing mbok petuki kleru kok nemoni kak ya sing pas wau panitiane lho kepenak ngoten. Jenengan pun nate napa dereng tanggapan tenggen RSUD utawi rumah sakit ngeten niki. Nggih nembe pindah niki kula. Kinten pripun pengalaman jenengan, apresiasi jenengan nek dalu menika. Nggih niku lho sing kula pikir wit ke ngomah sampe ngriki niku. Mula kula nggih griming-griming rada ragu wong sing nanggap rumah sakit niku bingung. Nyapa kok bingung? Lek nyun sewu nek mantu. Hah. Sing gadah damel kok mantu sunat mamane mantu nu mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga ingkang bahagia, sakinah mawaddah warahmah cetha. Kamangka ki rumah sakit. Mugi-mugi para rawuh sehat sedaya, rumah sakit sepi no. Iya ta? Aku ki tak pikir kok mah. Iya. Muga-muga nenten rumah niki sakit niki laris. Lah berarti loro kabeh. Aku bingung wis apike meneng wae wis matur nuwun ngono ae. Ya kok iso matur nuwun. Wong resiko. Nyuwun sewu. Tiyang nek mboten pengalaman nggih ngeten iki to Mas. Nggih ta. Apa terus lek ditanggap rumah sakit apa rumah sakit laris wong ben padha mara lara kabeh ngene ora kaya ngono Mas. Tujuane rumah sakit ki apa? Menyehatkan masyarakat. Lah yo anane disehatno mergo lara to. Monggo Bapak Ibu lara nggih. Kok Bapak Ibu lara piye to omonganmu? Tegese memberi pelayanan mbok bilih mangke wonten napa masyarakat sing gerah niku enggal lho dugi tenggene rumah sakit Ndolopo mriki ngoten lho lagi ngoten tangan kagem rumah sakit umum daerah Ndolopo luar biasa nggih ngriki to ngeten dados Mas Komet nuwun sewu dados rumah sakit itu tidak hanya semoga banyak orang sakit mboten ngoten. Betul. Di sini ternyata banyak laboratorium. Oh, laboratorium. Cek kesehatan gitu rumah sakit. Tegese mengontrol kesehatan. Jadi tempat ini adalah untuk mencegah supaya orang tidak sakit. Nah, niku leres Mas. Napa melih mriki pelayanane nggih sae-sae. Tapi nyun sewu Mak Cange, wonten kata mutiara nika bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Lah jenengan rak nggih pengin seneng-seneng to? Nggih. Monggo lara riyin. Lho, kok malah mokon lara piye to? Lah wis bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian wong ki nak pengen seneng lara to ora ketang rong dina tak tiliki ya lho kowe malah nyengkakno kancane tegese ki ora wong iki kudu lara dhisik bar kuwi seneng ora tegese lara wong ki kudu rekoso dhisik nyambut gawe sing bener sing genah lagek engko mencapai sing jenenge kamulyan lagi ngoten nggih Mak Cange dawuh leres Mas Dodo ono ora terus wonge lara bar kuwi terus sesuk sugih kuwi ora ono kok sok niki awakmu ten mriki kan nembe sepindah ten mriki to nggih alhamdulillah ugi niki nggih kepareng lenggah nggih sedaya para pejabat. Napa melih panjenenganipun Bapak Dr. Purnomo Hadi. Leres. Wilujeng dalu Bapak. Alhamdulillah. Mbah Tarom nggih lenggah. Mbah Tarom ing Madiun ugi pepunden kula Bapak Hari Wuryanto dalu menika nggih rawuh amargi panjenenganipun pancen maniak budaya Jawa. Nggih.
Alhamdulillah. Nggih. Dados warisan nenek moyang wayang niku mboten terhenti. Kedah napa diuri-uri ngoten nggih Pak nggih. Mboten namung diuri-uri yen perlu kudu diurip-urip. Diurip tegese urip niku napa to? Nggih kados ngeten iki ditanggal, dirawuhke teng mriki. Lak ngoten to nggih. Ugi pepundhen kula nggih menika sesepuh Abah Kirun. Ugi wau kepareng lenggah menika wonten Gus Nafik nggih. Alhamdulillah. Niki luar biasa mulane aku munggah manggregeli lho lagi ning ngarepe pejabat salah omong tes awake dhewe. Alah ora apa-apa. Kok iso ora apa-apa piye to? Kula kulino kok. Kulino dites. Heeh. Lho kok piye to kok iso Awak paling gak awake dhewe iki sapa kak ya dereng ngertos. Nggih. Nggih nembe pindah niki pisan iki lho panggil iki. Wonten tembung tak kenal maka tak sayang. Lah leres ngoten niku leres nggih. Saderenge nyuwun sewu gempil kamardikane panjenengan Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Derek petepangan nami kula nggih menika dodok kula saking Bojonegoro, mbok bilih nate tindak dhateng Bojonegoro, dereng nate ngertos Pak Lurah Bojonegoro nggih menika kula. Rakyate nggih Pak nggih, nggih Bu. Kula biasa Pak Lurah. Boten kula sing sering diutus kali Pak Lurah ngeterke surat, ngeterke napa-napa niku kula. Nggih. Bangga tetep gedibal. Kok iso gedibal piye to? Ayo wong kere kok sombong. Wong kenalan ki supaya wong ngerti sapa to kae. Kaya aku ini kan wong wis penasaran sapa to sing cilik kok ganteng lho. Wong kok kepedean to lele. Lah nek aku ora umuk nyuwun sewu. Minimal orang ganteng ya wong umum ngono lho to. Lho kok ora wong umum piye? Aku ki ya wong umum, Mas. Ora iso. Kok iso ora iso? Wong umum iki kaya aku niki umum. Piye umume? Mas Sahyo ngeten iki umum. Kok iso? Nyun sewu nggih. Habis kepala, gulu, awak, sikil. Iya. Awakmu ora umum kok. Aku ya padha duwe kabeh. Bar kepala kok bablas awak gulumu ora enek. Iki lho. Kayak gulu ben rada pantes. Lamun ndeloki piye to, Mas? Lho kuwi ndi? Iki gulu, gulu. Ketara kok. Ora keton nek ndi gulu diceluk penak to. Lah piye jajal? Met kok met. Piye to? Enak. Ki brite duwe gulu. Duwe gulu. Lah aku ya padha ae ya ngono lho. Dok. Dalem. Lho sak awake. Oh duwe gulu kok ora dimanfaatno. Ya aku lagi ngerti malah niki. Pripun to? Gulu to Pak sampean. Nggih gadah kok jenengan iki ngiwangi pundi to, Pak? Elek-elekan. Lah buktine nun sewu Mas Komet. Nggih. Mas Briner yen, Mas Briko. Met Komet. Nggih, Pak. Lah niku dadi gulune dimanfaatke. Manfaatke. Kula nggih Mas Dodo. dalem, Pak. Lah sak awake. Tegese ora duwe Gulu. Gadah, Pak. Cuman niki kataan gajih. Dadi kula niki kados bakso beranak niku lho. Kok jenengan iki kok ora Mula diet ngono, lari pagi dadi sehat. Kaya pucuku lari pagi, ngantek saya ini rong balik. Mas, kuwi jenenge bojomu minggah. Iya, maune kondo jare aku tak melok yoga ben sehat. Iya. Lah kok melok yoga entek saulan setengah aku ngono. Lah kok yoga kulone perapatan gitu. Oh, keranjingan aku. Lho. Yoga. Kuwi yoga berarti bojomu duwe anu laki-laki lain. Bismillahirrahmanirrahim. Iki lho sing dinteni iki lho atene. Ketoke anu, Mas. Guyune guyu ora tenanan. Semene. Ngece ketok iki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bocah kaya katen bat kok ya suarane gedhe. Tuh. Aduh, kowe kok malah cengengesan lho urusane apa? Sampene dinteni wong apike kaya ngono. Lah nggih swantene pun wibawa wis agrong wis gedhe lho, kuwi diterusno ngono lho, teruse piye? Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Piye to nek salam padha cengengesan ya. Cengengesan gundulmu kuwi. Iki lho, Kata-katamu kuwi sing kliru, Mas. ora kaya waalaikumsalam ngono to. Ya waalaikumsalam lho, kowe ora bener piye to? Baleni. Alhamdulillah. Nah, iki pas. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi. La dalah. Ngene sih gitu. Kowe kok ruwet to dina iki nyampe. Mangajari Mas Dodok mangajari. Niki ya kata-katane kan mboten bener to, Pak niki. Sing bener. Sing bener ki ngene lho, Mas. As-sholatu wa sik to, kowe meneng sik tak ajari sik. Engko lali. Ora, kowe ganggu konsentrasiku. As-sholatu wa isik to. Aku gur liri obah tok.
Kalau kamu ikut umi, pikiranku nanti bisa ikut-ikutan. Jadi aku nggak konsentrasi, tahu? Oh, alah patkai. Patken. Weh ngono kuwi lho. Oleh konsentrasi. Lah gimana? Kamu tahu sendiri kan kata papa aku nggak boleh diganggu. Kalau diganggu aku mimpes, tahu? Papa iki nek wis kecukupan lho. Lah nyapa? Wis sesuk sing digaglak opo Sik bingung kok papa. Dahar to kok gaglak piye to? Kok Anakku nyeluk aku iya. Oh, Bu, baleni pisan kasa kono. iya ki apik ayah. Opo gae? Lah piye? Ya, asin. Ngono ki meneh. Kuwi uyah, kok iso Yasin kok iso. Aja terokno sih. Ora aku rampung lagi kowe. Digatekne sik Mas. Lah ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Matur nuwun, Pak. Ya wis padha-padha ki nek gak kanca ya ora tak warai. Ayo terusne. Ama Bakdu. Alah. Kok terus mau cipung gurune tok. Para bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang sami rawuh, dalu punika enten apa to? Lho. Dalu punika enten wayang. Duh. Nah, Lah sing ngarani tahlilan sapa, Dul? meneng ngoto, enek wong mukadimah kok sok. Lah mukadimah ki tujuanmu ora cetha lho, Mas. Loh, caranya berkomunikasi gitu. Dalam rangkum Mas, enek dokter. tim medis niki, Tim medis, dokter iki spesialis iki, Mas. Spesialis. saking rumah sakit Spesialis Dolo. saking poligami. Kok poligami to ki? Ki Poli- poliklinik Oh, kok iya. poligami. Poliklinik. Iki dokter sing tenggene poliklinik. Nah, Selamat mamel. selamat malam. Selamat Masalahnya malam. kaya dokter Tirta barang nang kene amen Matirta ae. Mohon izin Pak Dalang, Siap, Dok. saya dari UGM dari IGD Loh, dapat telepon bahwa pagelaran ada yang agak kurang Sehat. sehat. Tolong sini. Dua-duanya. Mumpung ketemu dokter lho. kok koyo Biasane dadak antri sampe langsung diceluk lho. met Ayo. perasaanku Kursi kok ora siapa? penak ya. Itu manut penak Kursi siapkan. Nggih, Dari nggih Pak Dokter. Wonten dawuh, Pak. melawak-melawak ya. Nggih, Pak. Ini dalam kesehatan. Oh nggih. Jangan selometan. Mboten, Pak. Dokter hewan terkenal. Waduh, lah salah jalur. Ning jare dokter hewan ini malah pinter dhewe to, Pak. Gak banyol kuwi. Duh, ra gelem. Ini anu dalam gerah ndol apa to? Dalam gerah. Rumah sakit. Rumah Pak. sakit Rumah ki apa? Dalam. dalam Gerah ki sakit. Sakit. dalam gerah. Jangan anu ya mendekat ya. Tolong ini karena di sini dulu terkenal untuk isolasi pandemi yang Covid. kena corona. Iya, iya. Saya lihat wajahmu ini kan penuh virus. Ini dua-duanya kena virus TikTok. Iya, kena virus PK iki. Apa ana lho dokter kok jangan anu ya? Anune sapa? Aja lungguh sing ngakon sapa? Saya kan hanya gini tok. Ya mboten diperiksa, Dok. Bantah. Oh, udah penuh gizi. Aduh. Rai kok ora jelas. Oh. Ini dulu pernah di sini. Pasien di sini apa? Bukan. Loh. Kere batil. Ramudeng. Tolong copot. Saya periksanya dulu ya. Boleh, boleh. Mohon Nek, izin. Tapi katanya jenengan tadi dokter hewan ini manusia ya, Dok? Lah iki raine kaya kewan nih. Barangkali ya saya itu dokter umum. Kebetulan saya tidak umum. Jadi ya. Pripun to jenengan iki? Ngomongane Dokter iki. apa toilet to jenenge? Dokter umum nggih kedae urusane umum. Yang dokter siapa? Jenengan. Jenengan. Saya senior di sini loh. Jangan macam-macam. Aku ahli ortopedi. Ahli bedah. Oh. Jadi bedah dompete wong, bedah omahe wong. Kuwi dokter apa copet kuwi masa? Mohon izin, tolong dibuka Dek Mantri. Ini kebetulan mantri polisi. Lho. Oh iki mantri. Kudune ya mantri kesehatan. Mantri kesehatan kok polisi Mantri- pripun to? Loh kok pergi siapa? Loh. itu? Duduk. Orang sudah menelpon saya suruh ngobati, pergi. Iya. Itu pasti mati loh.
Harus duduk tertib sama dokter itu. Harus nurut, Mas, namanya siapa? Saya Dodok. Oh, Mas Dobol. Dodok, Pak. Dodok, Dok. Oh ya, saya sering lihat TikToknya. Iya. Biasa PK sama DG sama Betul, Kangko betul. ya? Kok tahu, betul. Oh, Betul, Dok. lawan Dodok kepet itu. Ini kok Dok. Dodok komet. Komet. Oh, yang kepet siapa? Yang loh, lah enggak tahu kan jenengan yang bilang kepet. Salah, komet. Loh, ki piye ta ki? Ayo golek dokter liyane. Ki kita gak beres niki. Enake karek iki liyane ndelok wayang goblok. Dokter jaga aku ki dadi yo njogo satpam, njogo sembarang itu. Dok, Tolong Dok, ya, niku ya. napa to niku sing dikalungne namine? Ini dah. Hmm. Ini Hmm. speaker. Itu untuk ngecek kesehatan. Biasanya ditempelkan di Tes, dada, oke. perut itu. Tolong. Stetoskop. Dicopot, Mas. Ndasmu gantol ya. Tapi kula sehat Pak. Halo! Sakit jelas sakit itu, Dok. Jelas sakit, Dok. Menge sehat keteraki loro. Kok itu sehat tapi budek no. Kok tak mau nging. Jangan protes, Mas Jangan Komet. protes. Ini dokter THT. Mau sehat gak? Mau sehat gak? Lah, aku sehat ih. Ahli ini ahli. Timbul ki Jawa apa ora ya? Cek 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 cek. Kok menenge timbul asem ki. Ketara nek ora tau enek dagelan model ngene iki. Cek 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 cek. Anu penuh dengan diskotik ya dan. Lho. Mboten. Karaoke nih. Oh, Kok teko uteke mbledos. Ora Usus buntu ya? lho. wong bathuk Kula usus sehat gitu. tok. Usus buntu, utek bledos. Ku sehat tok. Duh, iki omongan anakku sehat to, Ya wis karek kuwi tok sing jaga, liyane padha ndelok wayang. aku rene menghibur diperiksa nyapa. Loh, iki dokter ngerti lho, ngerti sadurunge winarah dokter iki. Pak Lek. Loh, dokter mau celuk Pak Lek iki piye to kowe iki? Pak dokter ngono lho. Dok, ngono lho. Dok, Dok. Maaf, ini karena ada pengapuran tulang. Iya. Harus ada obat yang bukan salep, Iya. bukan disuntik. Obat luar ya itu? Ya obat luar, diblaur ke raine dadi Mbak ngono iki rada engko sik sore barang wis ngono. lah karena dia kalah PK. Kalah PK. Iki ya rata omongi. Berarti niki sakitnya parah ya, Dok? Parah banget ya. Akhir kaya ngene iki parah. Tolong dipegang. Mboten napa-napa Mas Komet demi kesehatan. Oh iya. Pengen ya. sehat, Dibalut. manut karo dokter. Pengen sehat. Iki lho lorone opo? Iki lho lakon apa turun? Oh, kurang ajar sama dokter. Ini dokter ahli. Kuliah di luar negeri. Kowe jangan sampai menghina. Anu, staples. Staples itu nek. Dok. Ketekek. Seneng aku matu. Mati. Matu. Tenang. Pasti sembuh. Tolong obat luar, Dik. Oke. Ini mohon maaf, Dok. Ini ada garansinya ndak ini kira-kira, Dok? Garansi itu kuda motor Pak. Lah kowe kira gue gak mari terus. Oh, ini obat luar ya, Dok? Obat luar. Biar sembuh. Obat luar. Tolong, Pak. Biar sembuh. Saya kan seneng. ada dagelan leput. Ya, betul luar. Loh, Obat merah. bener. Ini yang paling mujarab obat ini, Met. Bener, kaya tanggoku yo ngene, Met. Langsung sesuk mari. Oh, pakai suntik. Berhenti.
Aja mlayu. Wes to balik. Nek trimo ngene-ngene gak apa-apa. Nek kuwi aku wegah. Wegah piye kok? Gak bongko iso. Ora iki dokter khusus kok. Aja guyon lek ron tenan. Lek ron sapa kok lek ron kowe tapuk tenan. Dokter Dokter macelok lek ron ayo kembali. Manut pora. Anu lah keadaan sakno gedene. Manut pora. Akhire ya manut. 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 Pilih bokong apa matamu? Bokong mawon, mata tasik kula nggih. Ayo dijentitne. Jentitne iki bokong kok malah epleh-epleh kuwi. Ora apa-apa nek kowe kon nyuntik. Yo. Kowe lek disuntik Ayo, kuwi masa jentik. depanmu ilang ngene lho lah. Berdarah ini. Awas. Ora apa-apa. Bae ora apa-apa. Kleru ra iki. Diomongi doktere Kleru. Anu ndas ku ya lara met. Piye? Gak krasa to? Piye rasane? Dokter spesialis ki ngene iki. ya rada penak ya terusno ngene lho rada penak. Piye rasane? Lara apa ora? Ya lumayan ki penak. Alhamdulillah gak iso kaya ngene iki lho. Terus Alhamdulillah iki kok penak ki apa? Bisa diutut-utut. Lah kowe krasa penak apa ora? Keweri ya. hernia ya? Hernia. Penyakit lagi sedih kok ngolah ngalih ki piye to? Oh, tunggu. Kadang-kadang Ono kok dadak iki nek ra diajar ngene iki ra kapok iki. aku Ono, dagelan ning ndi ning ndi. iso golek tanggapan dhewe itu. Oke. Ya. Wis to sementing mari, Mat, sementing mari. Arang-arang tanggapannya kok kaya ngono. Mari kowe. Aduh. Aku tak omong bojomu. Tansoplas ya, untuk luka-luka yang luar lho. Loh, sing loro niki le. Bokong niki le. Iki sing iki dokter Bu. Yo, Dokter Kotlok. Iki spesialis. Spesialis piye mesti dipersuntik bokong kok. Nyapa kene di pelajaran. Ora sang aku kene. Iki lulusan luar negeri lho iki. Luar negeri apa? Terima kasih toh? Pak Dalang. Enggak dikasih resep untuk apa obat jalan obat gitu. jalannya, Dok. Gampang, nggak usah resep langsung saya kasih omongan aja. Nanti kalau resep dia nggak bisa baca, nggak bisa tulisannya dokter. Makanya saya itu cukup jadi dokter, keluarga anak-anak saya aku nggak boleh jadi dokter. Lah kenapa? Tulisannya ra kena diwaca wong tuwek. Ini nek gawe resep ki lho kok pas. Oke, tolong pagi ya. Nah, iki lho katekne iki Mas Kumat. Suketeki 1 tombok. Terus siang dedak sama tetes. Mau dio-dio Dadak, ndak. Boleh dicampur sentrat ndak itu suketeki. Kok iso teko sentrat iki piye to kowe Iki iki? kita dokter kewan kok. Apa ene Wis to resep kok suketeki. Nurut Sor meja enek ulane. Cak. Aja gelo karo carane. Ciriwan cilelewo digawa mati. Nah. Tajuk dina. opo kuwi? Infus. Kelihatannya. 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 Nurut Biar toh, biar Nambah cepet asupan sehat. makanan kuwi. Nggih, Ah. tenagane ben pulih nggih, Pak nggih. Ayo lungguh. Mataku rasane wis terkena. Wis kowe nek kene wis ora masalah wis to. Anu Kok bojomu iki, sing omah tak urusane lho ya. infus. Wis tenang. Oke. kok Tolong ya. infusnya. Iya kok manut tae. Infus. Iya ora dagelan. Dalah ra teko. Karena berkualitas gitu. Kan kurang minyak ikan toh. Bagus itu minyak ikan untuk segera penyembuhan luka-luka. Ikane urip. Ini infus terbaru. Kok nyalano ikane urip lho? Kan biasanya ngangen-ngangen paus. Ya. Singa. Singa tep Paus, paus. tap telayar. Ini kecilannya paus. Banyak loh. Nanti gift sampean banyak loh. Gip, hadiah banyak. Lorone genteni kuwi piye? Wis ora engko bojomu tak urusane wis to. Cangkeme sing ndi to? Kok semantane didudul. Cangkemmu ki lho sing ndi? Niki le. Disedot. Tak anu dhewe. Piye rasane? Piye rasane? Apa? Lah iki ora impus iki. Apa? Arak.
Kok iso arak piye to kowe iki? Kombe tenan to Mas Komet? Nggih. Masalah sawangan enek iwake ning kono kuwi lho. Alah kula mboten napa-napa. Biasa kula. Lah iwake nelek barang ning banyu kok. Lah dalah. Ora apa-apa kuwi menambahkan vitamin dalam tubuh. Molekul-molekul dalam tubuh akan tumbuh berkembang dengan baik. Amoniak ada di situ kok diminum. Bagus itu menyembuhkan tulang-tulang, keropos Kan hilang. cita-citanya nggak sembuh. Kowe iki apa selesai dokter kita? Loga. Mau diobat luar lagi ya? Obat Nggak luar. usah. Aku wis ora sertoyo. Percaya sertoyo. Wong nesu kok. Mesu kok sono. Nesu-nesu. Malam ini juga Siap. kerawuan Nggih. pakune jagat, sapune jagat, Gus Nafi Kencong. Wah. Iki pokoknya mesti kenal. Nggih. Monggo. Donganipun Gus. Sungkem kula Gus Nafi. Nggih. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Biberkajina Pak Bupati, waberkajina Firana Usanya Pak Terang, waberkajina Kirun sak rombongan mak berkorek bahagia korek. Syai'ul Fatihah. Allahumma fir lana Muhammad Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin. Allahumma fi barakati masakit. Allahumma fi barakati masakit. Allahumma fi barakati bupati. Allahumma fi barakati bupati. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi Fatihah. Kirone rada edan piwang. Raidan ra entuk dhuwit to Gus kok. Ini Mbah Tarom pasti pirsa, para alim ulama paripe. Pasti pirsa. Nggih. Semuanya ngadir Pasiene lunga. Urung Pasiene, Dok. urung mareng. Sapa sing ape lunga? Urung mari. Aku halan-halan kok. Dalan-dalan. Halan-halan. Oh berarti sudah sembuh. Sudah sembuh. Alah, Iki gak anake sangka. sapa? Anake mantri. Besok nek gede dadi apa? Dadi dokter. Nyuntik sapa? Bojomu. Dadi yo biyen. Gus Nafi sudah ndongani. Nggih. Ini daerah Bonsari. Nggih. Mbak Cange itu ada tradisi, ada satu daerah itu nek nanggap wayang gak oleh sinden wedok. Daerah pundi menika? Bonsari lali aku Pak Joko Setiono tadi ngendika itu Balirjo. Oh, Balirjo. Jadi pernah Pak Anom Nggih. hari jadi bupatinya waktu itu Mbah Tarom nanggap Pak Anom hari jadi aku bingung. Lagi sinden ora oleh wedok, golek sinden lanang sapa? Akhirnya aku Yarto ada, terus saya sowan Mbah Yai Said ngumpul sama Mbah Syudi, Mbak saya sowan Yai Sepuh Saratonoe sinden lanang. Okay. Terus akhirnya tak gawakne Yarto sama Tandak Ludruk. Lah karena kita di daerah Brangkidul, ini juga partisipasi iki tolak balak. Oh, nggih. Iki demit randulit setan raduyan tenan. Nek musuh iki. Sinden lanang. Oh, nak konangan wong iki diuyuhi lho engko. Itu lho. Kok gampang tersinggung. Aja molone. Lanang yo ben wedok ben. Sapa ki? Selamat datang pengunjung sekalian. Sila. Budek ya aku saiki malah ini. Gendere pira ta? Nyong sanget. Oke. Sila. Belum sembuh. Pokoke keliru ora aku gak wetok aku wis warai. Ora lah. Warai. Waras kok dilemeng dhewe iki ayo rene kok sok. Wong aku iki anggitku klaras kok. Wis ora. Sumpah ra tak omongi. Kengko nek tak gawekne iki ora tak omongi. Nek biasane bar jenengan garapi ngoten terus viral kok mendhi ana. Viral. Viral yo picek kae kok. Wong kok bendina disogrok sego jagung. Ben sehat ta. Nah, ini komet dodok yang baru-baru ke hari ini wis terus tanggapannya laris. Ayo, Un. Nggih. Ayo. Selamat datang Un. Kowe rene, para penangkal petir rene. Selamat datang
pengunjung sekalian silakan duduk menikmati hiburan kami seni Indonesia asli, seni budaya Kiron Cis yang abadi, terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa, debut seni Kiron terus bul pisan kas dangdutan bul selamat datang Sama artisnya Batski. kami seni Indonesia asli, seni budaya Kiron Cis yang abadi, terdiri dari para tunas-tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa, Ludra Kiron Cis angan dasar Pancasila. lagu wajib Mbak Endang Sulastri karo Uun panas-panas mlaku ora nggawa payung Sandale diseret lamane rentung, Surabaya geger mursine Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Madiun Jakarta dan di rukun tetap merdeka. Bersama artisnya Batski. arek Panas-panas mlaku ora nggawa payung, sandale diseret lamane rentung, Surabaya geger mursine Madiun Jakarta janji rukun tetap lungguh Elok, Bah. Nggih. elok Artis Batski cantik-cantik, Bah. iki cerita ya Met Hmm. enek tanda ngene iki priksa ning dokter Naryo Jalan Tamrin Bojone Uun. dudu Dudu. dokter Naryo kok kuwi rak pasien Oh iya. Naryo pasien Nggih. dokter Naryo lah dhek lali jenenge arek Caruban Nggih. jenenge diganti Ndoli Doli. padahal jenenge Basirun Nggih. lah sing nyatet manggil ngono kan ya tetep Basirun Nggih. Tuan Basirun gak mlebu-mlebu nang ruangan dokter Tuan Basirun ping 3 lagi siapa ya Tuan Basirun kancane Lik jenengmu kuwi sapa iya aku ya Basirun ki Lali dhewe. iki engko urusen engko nek kira angel ya inpusen ngono ae oke yang penting saya matur nuwun kepada Rumah Sakit Dolopo pagelaran mulai ruatan pagi ini sampai malam ini dipercayakan pada Padepokan Seni Kirun yang noto. Matur nuwun Pak Dirut dan keluarga besar Rumah Sakit Dolopo. Nggih. Kingko sing ngurusi senek dhewe. Ngurusi pripun? Ki cacah ki. Kula nggumun lho, Bah.
Apa? Lah bake Patski luar biasa. Piyayi limo ini enak sing siji, bejane rumah sakit mriki. Apa? Sing biru niku, ya Allah, Niken Salindri. Wah. Jan. Sing iki Niku lho biru-biru. Niki to. Nggih. iki Sing tengah niku lho. Sing tengah niki. Nggih. iki aku ora melok-melok. Nggih. Iki ya kurang to. Pinten niku? 500 sih. Engko nek kurang nggek ana ndi kono karo. Nyah. Kowe kuwi lho matane. Aja melu tik ngawut melu. Iki khusus Lho, kono ae, ayo. iki khusus wedok sing asli. Sing asli. Kayak wedok palsu ora apa. Kae ngenteni nek percil teko tak rampas lene. Lah. Iki palsu kabeh, Abah. Wong iki andeng-andeng iso ngolah ngalih kok. Lah nek iki kayak andeng-andeng alih. Iki lho cunduk mentule iki gak ketok. Lah sebab Kerak nang kene. Heeh. Sama tengil. Lah niki Iki po ketok. Teng pundi niki? Aku ro. Oh, nggih gampil nggih. Oh, ora kersa. Tenang. Nggih. Gus Napi usul nggih. Napa? Kuwi nek mati leh ngubur ning ndi? Ya tetep wonten pemakaman kok ya. Neng Bong Cina aku ngono wis. Santai. Sing Iki ngurusi tunggal-tunggal. sing ngurusi Butarom lah kenalno sitok-sitok jenenge sapa? Oh nggih. Butarom request Gubuk Asmara. Juga ada penyanyi viral yang datang ini. Wah, sinten? Arya dari Blitar sing lagune apa kae? Langen Tresno apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nanti kon iki mau sing teko biuk-biukan pokoke. Ngono. Oh. Iki percil ya WA. Wah. Anu Pak Dokter Pur wayangan yo. Terus cahe ning Blitar. Loh, Piye to? Rene tak kira Rene Mboten ya. mriki ta, mboten mriki. Sing ngomong sapa tapuk cangkemmu. Lah terus percil WA. WA Nggih. percil ki ning Blitar. Nggih. Aku apa salah? Yo ora. Infus njaluk Ora infus. betul. Kula jare niki Wis, kan Met. mumpung ning rumah sakit lho. Nggih. Entek rantek ya entekno iki. Nggih. Ngono. Iki entek. Berat pokoke. Iki ora banyol ya. Napa? Sing mati iki ya bolone iki. Sing mikul ya ngene iki. Kompak berarti. Sing mikul. Dadi ya sarene mikul ki dilanang-lanangne. Heeh. Allah ilah. Lah diceluk gendakne. Vera. Apa? Wis malih. Mayite ning dhuwur ya matane. Oke. Satu-satu. Entek-entekno. Jenenge sapa sitok-sitok ya, Nduk? Engko Gubuk Asmara ya. Nggih. Request Butarom ya. Matur suwun Pak Dokter. Oh ya. Kalau nanti kiranya nggak anu langsung aja ke sana ya. Alah ndak usah. Rencana minta berapa bulan Loh ndak. tak request ke Dokter Pur. Sehat. Pun sehat. Sehat kok suwe Monggo. Pengen obat luar? Mboten. Nyuwun sewu diajeng. Si. Saking mriki riyen nggih kula aturi jumeneng riyen. Monggo diajeng. Lah alah cantike. Alah golek nggon anu munggah. Iya no. Bayi putri ya kudu Putri gemes. kecantikan Pak Miss Universe. Sugeng dalu diajeng. Si. Pripun kabare wong ayu? Wow, dugi mriki jam. Sik to kok Kepiye to? Ki ndak bekasnya tukang gali sumur to ki. Muga-muga judu. Jodoh gundul ngono kapok ya to. Kowe ki jodohno kancane kok Ya ditakoki namanya siapa? Nggih, selamat malam, Mbak. Selamat malam, Oh, Mas. nggih, namanya siapa kalau boleh tahu? Kula Naira. Oh, Naira. Ji. Nama asli? Nama KTP. KTP. Ji. Asli niki KTP nggih. Nggih, Asli Naira. nggih KTP. Nggih. KTP asli Nggih. Rian Wahyu Setiawan. Panggilannya Rian. Ria. Biasa dipanggil Goplo. Kok akeh amat to jenenge. Nggih kathah, Pak. Sindikat kok. Alhamdulillah. Kok kathah Sindikat ki copet apa beto, Mas? Rumahnya mana, Mbak Ria? Kula Goranggare. Oh, Goranggare. Ji. Mbak Ria. nggih. Pekerjaan aslinya apa nih? Kalau selain menghibur masyarakat seperti ini di rumah alhamdulillah usaha Mas. Usahanya apa? Bapak Alhamdulillah nggih sekalian sampingan usaha niku membantu sesama. Oh, napa Ji, menika? tembel ban.
Oh, alah. Ya tukang tamban bal Kuwi kok. jasa penting lho, kuwi ora ditempel kan ya nuntun. Lah nggih, nggih to, Penting, kan nggih. niku nggih bantu nggih. Nggih, nggih. Lah ya ora apa-apa, terah ya sini lanang kok Mas. Waduh, aku ketipu. Waduh. Aduh, Mosok ora ngeri. aku ora ngeri. Kayak ngene kok. Lah kowe apa ngerti kuwi? Lah nek iki wedok, lah nek ngene kok sok. Oh, ngono. Jajal bagianmu sing ndi? Sing kedua. Selanjutnya. Nah. Niki, monggo Pak, ngriki Pak. Milih iki hati-hati. Wah, Eh, lagi malah dempal ngene lho. kok saya keker to. Dempal niku napa manol to? Nggih. Keker. Takoni. Napa jenengan paring asma sinten, Mbak? Kula paring asma Mbak Ica Loradora SPD. Ica Loradera. Sarjana Pendidikan. Sapa sing ngomong? Lah SPD. SPD. Sopir dam. Sarjana pendidikan. Layak raine. SDM metu sarjana pendidikan. Layak kaya pedel. Napa pedele Kok pedele piye to kowe iki? Pedele dengkul amblek. Ica nggih. Nggih Ica. Nama KTP. Nggih, Nama nama KTP aku isin lho Mas. Alah ora apa-apa. Mau security kene wis nawa aku lho. Security kene. Ah, Ngene penting iki kuwi. Mbak Inces ngono kuwi regane sampean ki selawe gelem apa ora. Lah- Ngono kuwi ning aku. Mau jawab piye? Anu ana kuaci dipangan luwak Mas aku. Iya. Regane banci saiki mundak. Takon genepi 30 ngono lho Mas. Mosok ya selawe merkengkong ngono. Ya bener marketing. Marketing. Bangeten mo. Menawi nami KTP nggih Mokamat Khairul Anam. Kayak manam. Kayak sing duwe pondok Mboro ya. Oh, Lah jenenge Islam kok dadine banci. Walah nam. Nam sopir daftar kayak Anu nak, Mbak ini kan tambal ban. Nggih. Kesehariannya apa, Mbak? Hah, kula to. Nggih. Nggih, bakul nomor. Pak polisi. Anu aja kok. maksudnya ki bakul nomor HP perdana kuwi lho Walah. Mas. Nah, nek bakul nomor togel Konter kuwi. to? Heeh, Nggih, ngono kuwi wis nggih, gak oleh. Nggih betul napa? Sampeyan ora tau tuku berarti, Mbak? Alhamdulillah kula mboten nate tumbas. Alhamdulillah, Nggih. jos. Nggih ning titip tanggani. Waduh. Kok iso kaya dodok lho. Ora tau ngono kuwi. Mas Online. gak tau, Yang Mas. ketiga, Anu yang ketiga ini Mbak Niken iki. Monggo Budi. Budi Pangapunten. sapa kok Bude kowe iki lho kok iso. Mas pangapunten niki kados sing anu harus pakai bahasa isyarat niki. Walah. Sing menika. Kupinge remek. Nggih. Kupinge remek ndasmu kuwi. Mboten ngawur. anu mboten kupinge rati katarak niki. Mau katarak niku mat mripat. Oh, wis genti to, Mas? Lho mboten kadian nggih Oh, ngoten. lah. Nek. Mangga. Anu Nenek. Nggih. Oh, ngerti bahasa isyarat. Ngertos. niki niki cantik tapi pangapunten. Nggih. Nggih. Rati mboten saged nggih ngomong kalih anu pendengarane nggih niku wau lho. Alah mboten napa-napa Niki niku anu ra. sumbune radi cepot niki. Nggih, nggih, nggih. Kupinge bosok. Anu iki nak nyeluk piye to? Isyarat piye? Isyarat ngene lho ngene lho. Nama kamu siapa? Oh. Oh, rumahmu mana? Baben. Babene kok cewek. Masa baben cetha ya. Apik Nah, ani ATP coba. Iya. Mardi. Meta-meta. Walah di Mardi Kancil. Aku keros. Pripun Mas Komet? Alah nggih. Yo iso omong kok. Entrane iki. Acting. Lah iya. Anu napa pekerjaan asline Oh, tak pekerjaan tenggriya? kula, Mas. Nggih, nak tenggriya. Alhamdulillah kula pekerjaan kula alhamdulillah niku alhamdulillah loh Mas Nggih, Komet. nggih, nggih. Alhamdulillah. Heeh. Dinas Perhubungan, Pak. Ngubung napa? Ngubung napa? Ngubungi wong lanang-lanang. Walah ya begenggek padha. Lah sak jalur kok Oh entar dimareni ya. Nggih. Kene. Ya, Mardi mundur, Mardi. Wes.
Lah iki. Nah, nak niki asli. Asli soalnya iso ditengeri, Mas. Iya. Lek gelungane gede mesti wedok. Wedok. Wedok ki. Monggo. Gelungane 2 meter kok. Monggo katuran jengkar, monggo. Jengkar nggih. Halus to. Weh, ledan kayak banci rematik. Dan tukang nggahne wedi lek iki. Kowe to. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Ah nggih, mepetan senengane ngono kuwi. Ah, Pak Cahyo niku senengane ngeten iki. Ngeten iki. pripun? Sing Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih. masa banci biayaan. Ki nek ning nggonku wis tak bothok lho iki. Aja to kok iso. Sapa mau asmane? Nyuwun sewu paring asma sinten, Dik? Sik Mas. Ki kok yo es krim kegedean ngono to Mas niki Mas. Mbok napa ning nggih tambahan. Oh, Niku bar ditambani kalih dokter. kula Mas. Nggih, paring asma sinten? Asma jaler napa? Estri Mas. Sing estri. Sing estri Ira Raimu. Ira sinten? Ira Raimu. Kok dibacuti to, Nduk? Ira Raima. Ira Raima. Mau kita ngomong raimu. Loh, sing terus niki dudu aku kok. Oh, gak aku tuh rombongan. Lah iya. Iki kata apa nih tragedi banci gelut, Pak. Malah medeni. Nah iso ya Paling asma sing estri, Mbak Ira. Ira. Nah, jeneng lanang. Mas tak ceritani sik. Jadi harus tutur ini. Aku mbiyen ki jarene buku ya Mas ya. Maine keras iki, wong iki keras, Pak. ini lho kok iso. Wah, Walik to Mas ki. Napa? Walik sing ngrangkul. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sik, Mas, sik. Apa? Kalau ribu ke? Lho, Ya apa kelek Mas, usulak. dadak rung tak cukur to rae kok ya. Mau lho. Mas niki sanes anu kelek, Dan apa? sanes wulu kelek. Lah niki kembangi. Heeh. Ki oyote. Oh, kita sing jeneng kembang ora waribang. Apa Mas pi Mas? Wis kembang ora waribang. Heeh, ora Delok di Google gak temu. Oh, ah. Ambune be. Wah! Badek ora kaprah. Warane. Sampeyan ki cocok nang nggonku. Kuwi lho Injih, takon Mas. jenenge Pripun, asline Mas? sapa kok Nang ku iso sompret bunga-bunga nah ya. Yuh tenan. omong to Tik. Anu, pidalem saking pundi, Mbak? Kula Caruban Mas. Caruban, nama KTP. Nama KTP tak ceritani urung tak ceritani no mau kok ya. Heeh. Aku roh, Met. Mbuh aku ora melok lakon ki yo. Ngrasakno ndet Ceritane kowe. pripun, Mbak? Ibu mbiyen lahiran Mas. Heeh. Lahir ki cenger ki tangise wedok wis e. Wis wedok. Tapi pripun? tapi Piye kuwi? didelok kok celepitane gak enek Mas. Celepitane. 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 Nggih, terus? Heeh, terus bapakku mbawa ngono Mas. Oh, Pak Singo. Lah mbowo Lah kok Singo. mbawa saking kagete Mas. Oh, kaget. Nah, akhirnya aku dijenengi bawa. Ora wowo. Wah, ngono kok Cik Ira Raima. Apik kok Ira Raima. Terus pekerjaan sehari-hari apa, Mbak? Sehari-hari terah omahku cedhek alas, Mas. Oh, ngata. Berarti pergaweane apa, Mbak? Kerjane apa? Blandong pitolek kok. Kok banter-banter. Kok iso blandong rumangsamu? Mandor. Oh, mandor. Mandor. Nggih. Wis di pacar purung, Mbak? Alhamdulillah, Mas. Pun. Hah? Pun. Ora trimo pun. Lah terus? Neng alas kuwi, Mas. Heeh. Ora trimo wong tok. Lah terus? Yo pacarku kirik, kethek, singo. Waduh, lagi wis dipangan rayap iki. Matur nuwun, Mbak. Enjing, Mas. Weh, Dikira wis, siji. alhamdulillah, Pak. Ah, Kancaku wis menemukan pasangan hidup. alhamdulillah. Wis selamat ya, Met. Moga-moga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Dongakno aku gak meteng ya. Yo, sing metengi kono. Mas, Anu, Mas Komet. Dalam. Padha klontongi. Gak masalah. Gak masalah. Gak masalah ki anggere kleben rong sloki nu masuk. Wis loki masuk piye to? Kon jumeneng dong. Jangan Ayo. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Wah, jan. Lah nek iki asli, Met. Asli. Soale dari pakaian pun benten, Pak niki. Nah iki Silvi Kumalasari. Kendalu. Sugeng dalu, Mas. Suku dalu. Kula istri.
Asli kula wanita nggih. Ah, mosok. Nggih kok jenengan mboten percaya kan pripun? Aku ora percaya. Kaya dina iki akeh jebakan. Mboten saestu kula Mas, kula niki wanita asli. Asli nggih. Asli. Namine sinten? Mbak Sendi Radista, Mas. Sendi Radista. Nggih. Rumahnya mana, Mbak? Oh, kula Caruban. Oh, Caruban. Nggih. Caruban. Nggih, nggih. Caruban di. Alah, endi to? Model Pripun ta Nama Caruban? asli? Oh, asli. KTP. Oh, KTP. Nggih. Naryo, Mas. Naryo. Jenengan ki Anyun sewu. Mbak Naryo. Pripun? Mbak Naryo. Lah pripun? Anu nyun sewu. Apa? Siapa jenenge? Naryo. Lho. Pak Uwur. Nyapa? Lho. Aja lalu-lalu nyapa. Mosok iki Mas Naryo kon Mas Naryo kendang kae. Ya ora duduk kok iso. Ya Allah. Kok iso? Lho Ya aku piye to kok do bingung piye? Lah iya, aku tak takok sing Lah piye to, Mas? terakhir Piye? di sampean. Pripun? Namanya siapa kalau nama panggung? Oh, nama panggung Mbak Sendi Radista. Sendi. Niki nek sunat teng rumah sakit napa? Anu mboten teng Grajen, Mas. Grajen? Nggih. Wis sesuk. Lho pripun? Nek Lah dijelas- jenengan latan niku tanpa sakit lho, saestu lho kalau kok iso. Tapi Tapi nggih ditanjakne mau lah pamundhute lah gebuk Gubuk Asmoro. Nggih. Nggih, nggih. Monggo. Coba kaya apa kridane iki. Jane nggih, monggo. Monggo Mas Rumpal langsung kemawon. Tak tuntak. Berlima iki Ya ayo. wae lek Saya wis bunek-bunek. Iya. Gubuk Asmara. Asmara. Dados. Ayo tek, ayo tek. Pripun? Kula pengen ngertot jogetane riyen, Pak. Niki kok wonten kados anu stemper ngeten. Energik, Mas. Energi. Energi. Tapi Pak jenengan Oh, ji. anu garingan pamotan. Mas. Ciro lu. Allah gur ngono bojoku ya iso. Anu Sombong nggih, Pak. nyuwun sewu. Ora. Nyuwun sewu Bu Limbo. Eh? Menawi gene bojone jenengan kan ngeten iki tesih terpasang nggih to. Lah nggen kula niku tak nggo ngene iki lho. Ah ndek wingi niku mencolot metu dadak nderuki. Lah isine apa? Nek Isine apa? malah niki cor-coran.
Cor-coran ben aman ya, Dek. Ben aman. Menawi ngersakne cor-coran. Mboten imitasi ya. Mbak sedaya, niki sing mundhut niku Butarom lho. Lho. Sing apik. Sing apik. Sing apik, Dek. Pangapunten Butarom. Patur, pangapunten. Ayo. Ndi Butarom? Ndi? Lho, mosok jenengan mboten pirsa Sing ndi? Butarom niku Neng ngeten Mbak nggih. Bakda wayangan jenengan ampun kondur riyin. napa? Kasuwun mangke tetep teng mriki riyin. Oh, wah awake dhewe sik dadi binatang tamu. Bintang, Mbak. Oh, Iya, Lha napa? Mangke ajeng tinggi tumbal nggih bangun nggih. Dadi Kowe aja sakora. Kowe Demite yo gila kok ya. Iya. Iki sampean kene maju. Sampean mundur. Iki sing iki ngethek kae kok iso. Ayo, anu kene, Mbak. Jogete sampean kaya apa? Cobi. Yo. joget nek. Joget saringan. 1 2 17. Hei ha, hei ho, hei ha. Hei. Seskramku kumat. Dan cirematik piye to kowe iki kok kaken melayani gitu. Berikutnya, Mbak, siapa mau? Sing kaya mau kene ta? Mbok Ali Bata. Sing ngene Sing kene. mau lho sing kaya step. Ya. Mas, musik. Siro luyo. Yo. Hey. Yang sewu menika wonten ula tali picis, jadi Nyapa to dong ki yo pengen kita gandes luwes kok. kaya ape nyembur kancane. Sing mundur masuk. Ayo lektek ki. Letik sapa kok letik. Kok aku lho kok sok. Ayo. Bawa. Lali ya. Mbak Wowo. Nah iki jelas gak iso ngene-ngene. Gak iso. Ora. Iki kita yang Dundune suarane sok klotak. Lah ya. nyuwun sewu jagung sakniki sak kilo pinten, Mbak? Nyapo. 5.000. Iki pendebat. 1 2 3. Iki cara wedok tenan entek bocah iki. Nek opo? Kok iso kaya gelem. Iya. Aku lho. Aku sakne ngene iki. Yo lanjut. Ayo. Lanjut. Sing keras Mas iki sing keras. Iki nyapa kok jog blorot kabeh iki nyapa to? Piye to Mas wong yo Sepuntene Mas asli ngeten iki. Nek asli ki mesti ngeten iki nek badhe nek sing asli kan cobi to jenengan tingali cobi. Lah ya piye? Kaya kotak tomat Niki lho to. jenengan cobi tingali. Iya. Sembrono kok. Lah susu kok gombal tok iki lho. Kuwi Aja kaya ngono ki Mas aku ki enten Butarom lho kok. Wis ora masalah. lanjut. Sik. Sabar, Mas. Iki kul cuangkem itu kon dindi. Katut kene lho. Iso ki lho kaya. Aku ki ora moto duiten lho Mas. Ora. aku ki Guyon jane. ki kan. Aku nek duit ora doyan kok iso. Duit gak doyan? Gak doyan. Lho, tenane lho. Gak doyan. Sing doyan apa? Wong lanang. Lho Pak, lek pengen pados wong wedok sing ra resiko, Pak. Monggo niki. Lagi ren lho ya. Met, aku nyekel dhuwit kok ambune kucing. Ngono Mas iki lho. Mampir Lah depot. wis perawan ki ya mesti wangi ngene lho Mas. Ayo, tembange lanjut nih. Lanjut nih, ya. Yo. Sik perawan. Yo. Cedatan sajroning Terima kasih, matur nuwun luar biasa.
Iki anu Mas Komet Mas Dodo. Nggih, pripun? Bijaksana dan kehebatan RSUD Ndolopo Madiun. Nggih, nggih. Walaupun bagaimana ini kan khusus nggih, piyai khusus. Nggih. Tapi disamakan di sini tidak ada kaum pria dan wanita Lah. atau yang khusus seperti ini, semua dirangkul sama untuk lestarinya budaya Indonesia. Betul. Itulah Ya. RSUD Ndolopo. Nggih, kita harus menghargai dan menyamalakatakan Meratakan gitu. Jangan menyamaratakan dipandang sebelah mata beliau juga sama dengan kita. ora padha. Mungkin nasibnya yang beda gitu. Mesti padha iki padha wonge ngono lho Mas. Ya. Ngono mbek masalah. Anu ibu-ibu saged lenggah riyen. Enggak ngriku. Lah ngriku mawon. Lah tak maca layang riyen iki. Monggo nik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun gending ninggal katresnan sebagai ucapan terima kasih kepada RSUD Ndolopo dalam meningkatkan pelayanannya. Saking pepunden kula Bapak Haji Daryono Purwati Klecorjo Mejayan Madiun. Nggih, mbah nuwun. Saking Pak Darno Rosok Jatisari. Nggih. Tahun 99 aku pernah menjadi petugas keamanan masih Puskesmas Ndolopo. Nggih. Alhamdulillah sekarang sudah menjadi RSUD. Semoga jaya. Amin. Nyuwun gending sholawat badar. Semoga Pak Dalang sehat selalu. Amin. Katur dumateng Bapak Dalang saking karyawan RSUD Ndolopo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pangkur caping gunung Madiun bangun maju. Pepeling caping gunung. Saking pepunden kula Bapak sabar mlilir Mas Irfan kalian Om Misadi. Nggih, matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang, saya anggota Satkorcap Banser Kabupaten Madiun, nyuwun gending caping Gunung Jenggleng. Nggih. Hormat kami Mbah Diran, nggih, Kebon Sari. Wah, tanggane Mbak Uun. Katur Bapak Dalang Ki Cahya Kuntadi, kula saking keluarga karawitan Dipolaras mlilir. Nyuwun bawa langgam dangdut kelinci ucul gending menika kulaturaken dumateng Bapak Direktur RSUD Ndolopo beserta staf. Nyuwun semantenipun Mbak Uun madein Kebon Sari Madiun. Wah, nggih. Mbak Uun, Ibu Hajah Anam Lilir. Ya, isih siji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking lah iki Mbah No Kulit. Mbah No Kulit nggih. Mbah No. Untara Nadi Magetan, gending lintang asmara alamate anak soleh pepeling. Nah, ingkang kalih sampun kula aturaken kagem Bapak Purnomo Hadi, Direktur RSUD Ndolopo beserta stafnya. Nggih. Gending sing original nggih. Ning saderenge nyuwun sewu, Pak. Napa? Niki kan ki terus saking rumah sakit. Nggih. Maringi bebungah Durpres. Oh, Durpres. Oh, ngoten. Nggih. Siap. Upami niki Kula malah meh langsung lali. Durpres. Lah nggih, kesupen niki matur nuwun soalnya jenengan niliki. hadiah niku istimewa, Pak. Sepeda motor. Sip, Ngoten nggih. lho. Mula Monggo. menika menawi saking warga niki sing sampun nyepeng napa menika? Kupon. Kuponipun. Lah niki wancine diundi, Pak niki. Siap, nggih. Kagem anu karyawan ingkang bertugas monggo kalau semanggaaken. Kok karyawan to? Lah piye to panitia? Nggih. Nggih. Wah, nggih. Monggo ingkang kaji bawo, nggih. Mohon izin Bu Cangik sekedar melancarkan acara undangan aja. Nggih, siap. Mas Komet, Mas Dodok, Ijik. Bapak Ibu ingkang ngasta kupon monggo dipun pirsani singkat saja 2 hadiah utama. Mohon berkenannya yang terhormat Bapak Pejabat Bupati, Bapak Insinyur Tontro Pahlawanto dengan hadiah sepeda motor. Ini kartu yang pertama. Kartu yang kedua ada TV 50 inch ya. Berkenan Bapak RSUD Ndolopo, Bapak Dr. Purnomo Hadi untuk mengambil. Mohon izin akan kita bacakan langsung. Mohon atau mungkin dibacakan langsung oleh Bapak Dokter boleh ya. Monggo mic-nya ke sana. Enggak. Nggih. Berkenan untuk membacakan langsung. Silahkan Bapak Ibu semuanya untuk menyimak nomornya. Yang merasa cocok nanti angkat tangan langsung maju aja. Nanti akan diserahkan langsung
oleh beliau Bapak Direktur juga Bapak Tontro. Terima kasih. Kami silakan Bapak. Untuk sepeda motor dulu apa TV dulu Bapak, mohon dibacakan. Oh. Ya. Kagem televisi nggih. Televisi monggo dipun simak. Mugi-mugi monggo dipun tingali sedaya kartu andianipun. Menika wau undian 2.500 telas. Ingkang beruntung televisi 50 in. 107 sampun ditingali nggih. 9 yang cocok angkat tangan biar kami segera tahu. Monggo. Terus maju ya. 1079 1079 monggo Pak. Nah nggih. Monggo. Monggo maju rumiyin. Monggo. Mohon izin protokol untuk dibantu dicocokkan. Berikut untuk diserahkan langsung mungkin nanti. Iya. Alhamdulillah. Maju dicocokkan dulu ya. Bagian protokol maju Mas, monggo. Iya, dicocokkan dulu monggo. 1079. TV nggih Pak. Pak Wong nggih, puas Mbah Kong. Iya. Namine sinten Mbah Kong? Wakiran. Daleme pundi Mbah Kong? Wonokromo Nglandung RT 27. Bejo tiang Landung. Iya. Oh, Pak RT Nglandung. Iya, TV secara langsung diserahkan dari Direktur Utama RSUD Dolopo. niku timbang kaboten Iya. disade no mboten. Sare teng mergo rumiyin kemawon, gua pilih mangke mawon. Oh, nika diserahkan monggo. Iya. Boleh kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah. Satu bagi rasa bahagia di kesempatan malam hari ini. Ingkang angka kalih mohon izin Pak Dokter untuk dibacakan atau mungkin langsung Bapak Pejabat Bupati ya berkenan untuk membacakan langsung Bapak Insinyur Tontro Pahlawanto. Hadiahnya sepeda motor ya, hadiahnya bisa diagak majukan. Mohon izin disilahkan Bapak. Nggih, nomor keberuntungan pada malam hari ini yang kedua nomor 0176 0176. Yang cocok angkat tangan terus maju ya. Yang merasa punya kupon nomor ini silakan maju. Monggo silakan maju. 0176 0176 0176. Nggih, monggo Mas. Dicocokkan protokol. Cocok Mas? Cocok. Izin ya. Berkenan untuk menyerahkan langsung. Dari mana Mas? Penjelasan. Dari mana? Dari Banaran? Oh, oke. Monggo. Satu buah sepeda motor. Boleh kita beri aplaus tepuk tangan yang meriah. Satu apresiasi yang luar biasa ya. Dan kupon ini untuk masyarakat umum, tidak untuk karyawan dan karyawati juga bagian keamanan. Jadi ini fair acara ini. Terima kasih kepada yang terhormat Bapak Pejabat Bupati Kabupaten Madiun, Bapak Insinyur Tontro Pahlawanto. Hadiah yang ada nanti diundi pada waktu goro-goro. Kawan silakan Mas. Pripun Pak, pripun? Nika tasih wonten hadiah mangke pun undi pas wanci goro-goro. Sip, goro-goro. wonten Nggih. niku. Nggih. Amargi ngeten Pak Gaye. Nun sewu, gamane wong Jawa sing ampuh lak siji poso loro melek. Nggih. Niki lak sami melekan ya mirsani wayang karo ngenteni durpres. Nah, muga-muga anggenipun sami wungon melekan piyayi-piyayi kang rawuh wonten mriki dados barokah untuk RSUD Dlopo yang tercinta. Amin. Alhamdulillah. Ya, matur nuwun Mas Gayeng. Nggih. Nah, ngeten blokinge mbak-mbak mriki mangke joget bareng ten mriki. Nggih. Mriki kula jugoke loro Mas Komet. Oh nggih, Mbak Pak. Birgita karo Mbak Winong. Ah. Pamundhute pepunden kula saking Klecorjo. Ha, Nggih. ngersakake ya kuwi ninggal katresnan. Ninggal Mriki joget, katresnan, mriki nggih. joget. Heeh. Garap rong ramban, pisan dangdut, loro jaranan. Cocok menika. Nah, bidadari cantik-cantik sabar nggih. Mas anu MC-ne no nyarke. Lah ngono lho, Ayo, monggo nyarke. Ayo. Oke,
Wah, baik saudaraku. asik. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Meskipun berbau kecap. ABC. Tapi tidak masalah. Kita panggilkan salah satu presiden yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu presiden yang sudah tidak asing buat Anda semuanya. Mantap. Siapa dia kalau bukan? Kowe iki MC malah cengengesan piye to, Mas? Sopo ya? Lho sapa ae kok wong wau wis diparingi dawuh sinten nak yo ngono to? Sinten menika? Yo, Sinten? Pak Si. Pak Si. Iki menika Deaseng. Sinten? Mbak Winong kali Birgita. Winong bir hitam. Bel kita kok bir hitam piye to kowe iki? Bel kita. Bil kita. Nah, Kaya pil to. ugi niki nyuwun sewu, Pak. Siap Mas Sing Dodo. mirsani mboten nek piyayi-piyayi napa sing mriki-mriki mawon. Ternyata yang nonton hari ini ada tamu dari luar negeri. Amsterdam. Mr. and Miss Sopo kuwi? Misi Siris. Mrs. Series kuwi wah pot coklat kok so. Monggo. Oh niki beliaunya juga dokter nggih. Tenaga kesehatan. Ya, kesehatan, itu anu tenaga teman medis. teman saya. Oh, rencana jenengan? Menginap di rumah saya, nggak bayar dia. Oh. Namanya Mas Yonas sama istrinya. Kalau Mas Yonas itu guru di Spanyol, Heeh. guru musik. Iya. Kalau istrinya itu namanya Mbak siapa begitu sih? Mbak Rotio adalah ini bener dia adalah dokter di Spanyol. Luar Melihat wayang di RSUD Delopo. Oh. Delopo melawan Spanyol. Mr. Yona, good night. Thank you very much for welcome. I love you forever for you, I miss you baby. Cek ketitik ala ketara. Apa kok becek ketitik ala ketara? Kali-kali nek londo bingung ya. Bahasa Inggris kok so. Ugi kula aturaken dumateng kadang kula ingkang tebih saking Surabaya rawuh mriki terma wali-wali ngredengaken Madangkara Pak Waris Sugiono matur nuwun rawuhipun. Bapak Hari Wuryanto matur nuwun rawuhipun. Ya. Monggo yo berdiri langsung kemawon. Asik. Ninggal katresnan. Dados. Bidadari bergoyang ayo bidadari. Oh. Sukses untuk RSUD Delopo melayani masyarakat dengan sepenuh hati. Awas.
Abang diaturi menika Pak nggih. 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 Capono dilatono. Kok kecapono dilatono nyapa to? Lah iki yo ngono, aroma kecap ya dilek aku yo ngono. Kaya karo tak wasne, tak teliti. Piye? Oh kadung joget penak ngutang yo kaya kae. Oh. Lek daerah sini aman, Mas. Ini? Heeh. Oke. Daerah kono rawan. Lan ngenten Mas Dodo Komet. Injih Mak Cang. Kula sanget matur nuwun dumateng keluarga besar RSUD Ndolopo lan ugi dumateng Abah Kiro namargi dalu menika niki sejarah kula saged dipun sindeni kalian Maestro Sinden Madiun. Oh nggih Ibu Endang Lastri menika lenggah. Lan nyaosi prisa Mas, kula wau dugi lak jam sekawan sonten. Jebul lokasi wayangan ini sangat dekat dengan makam almarhum dalang maestro pada tempo dulu yaitu Ki Gondo Buwono. Ki Gondo Buwono. Nun sewu Pak Mantep niku le meguru teng Mbah Gondo Buwono. Yen jenengan prisa lakon Kumbakarna gugur, Kumbakarna dikeroyok kethek pirang-pirang. Itu menurut kabar yang saya terima itu adalah karya Mbah Gondo Buwono adalah seniman besar asli dari Madiun. Luar biasa. Mumpung para lenggah nyuwun pangapunten Pak Hariwur lan ugi sedaya pejabat menika maestro sangat luar biasa Pak Gondo Buwono menika menawi pareng kula nyuwun menika makamipun menika dipun dandosi supados sae supados mangke menawi wonten seniman utawi sinten kemawon ziarah wonten mriku rumaos nyaman paling boten saged kados makamipun Ki Nartasabda ingkang mapan wonten ing Semarang menika panyuwun kula. Oh iya, ngoten. Ya, saya Bu Endang Sulastri njur disuwun berkah apa? Ya nyuwara kula aturaken dumateng para pinisepuh mliginipun Pak Hariwur ingkang pancen ya maniak klasik Slendro menyura tembange Sinom Parijata kemawon Bu nggih tamba kangen. Wah iya, Monggo Bu Endang Sulastri kula aturi nyebawakaken. Monggo. Ugun niki mangke tasih wonten Mas Arya, Pak. Nggih. Oh nggih, nggih to. Nggih. Tenggarong Seberang Sugeng Laras. Wala
Inggih, ngaturaken panuwun dumateng Ibu Endang Sulastri ing sampun kepareng minangkani panyuwun kula. Iya, Sinom Parijata. Mugi-mugi Bu Endang tansah pinaringan seger waras, kiat lan ugi panjang yuswa. Ya. Mas Arya pripun? Nggih, nika pun siap kok menika wau. Nggih. Nggih, Pak. Ha, nggih. Atur dumateng Mas Arya. Wah. Niki sing nyiptakne lagu Lintang Asmara ya Mas ya? SMS. Kok iso SMS ki piye to kowe iki? Gak kuwi to. Lintang Asmara kok SMS nggih. Bang SMS iya Pak. Lah nggih. Niki kula info saking Mas Menti malah duka niki. Oh, tasih Mas Arya tasih. Nggih. Monggo. Ha nggih. Atur dumateng Mas Arya. Monggo Mas Arya. Nggih. Monggo nggih. Ya, nggih. Nggih. Dalu niki seniman sami ngempal ten Komplit mriki, Pak. komplit tenan niki bengi iki. Nggih. Luar biasa. Aturi mik. Nggih. Mas Arya teng mriku napa teng mriki jenengan? Jumeneng mawon Mas. Cek anu. Lah, nggih. Ya, nggih. Sugeng dalu bejange. Sugeng dalu Mas Arya. Lek codot sugeng dalu. Kok codot? Trowelu kula mboten cedot kok iso dodok ngoten lho kok iso codot foto. Nggih. Nggih. Derekaken apa, Pak? Nun sewu ngripta tembang menapa Mas Arya? Tembang Tresno. Tembang Tresno. Menika badhe duet tembang menapa? Saged to tembang Tresno niki. Wah, lho niki jane kula sing mboten saged biasane kula ditabuhi keyboard niki gamelan dodok-dodok nggih. Napa mawon sak? Anu nyuwun di sing niki napa sing mriku? Bono niki palsu. Enek ora sinden sing saged. Sing napa niki tembang? Lek mboten nggih anu Lintang Asmara lek mboten nggih. Piye to? Lintang Asmara. Lintang Asmara Mas Mara nggih. Mas nggih mboten nggih. Nggih mboten napa-napa. Nggih. Tak golekne Lintang Asmara karo sinden jenenge Lintang nggih ta. Ayo. Ngene. Ayo mangga. Ayo kena. Ah, nggih. Ngono. Neng kene wae kok kae lanang kabeh tak menawa kae Pak. Anu Mas Arya kersane ngriki mboten. Iya. Oh dinggo royokan. Mriki Mas. Nggih. Tem mriku jenengan remuk mangke. Lah. Nggih, penangkal petir diam dulu nggih. Monggo Mas. Anu. Ya. Lintang Asmara. Dados. Sing hati
setyaku bisa anduweni barang sang biasa sini Komet. Nggih. Ketoke pas rep kula kecirit titik ta. Mboten napa-napa, pancen nek teng gene gamelan ngaten nggih radi dhuwur nggih mboten napa-napa. Sembah nuwun nek ngoten. Nggih, matur nuwun sanget Mas Arya. Nggih, Mas Arya sembah nuwun. Biasa matur nuwun. Nggih, nggih. Mas Dodok, Mas Komet. Nggih. Karakter Piyai Madiun niku lakon genah seneng. Kucon ya ana, lagon ya ana, telung perkara kudu kecakup. Lah niku. Selamat sukses untuk RSUD Ndolopo Madiun. Madiun. Pripun dongane jenengan kagem RSUD? Mugi-mugi RSUD Ndolopo Madiun tansah sukses dalam menjaga kesehatan untuk masyarakat desa sini, khususnya umumnya untuk sedaya Kabupaten Madiun, dan sukses untuk melayani semua masyarakat, memberikan yang terbaik untuk masyarakat. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih, sami. Kok sami kuwi iki ya duwe pikiran dhewe apa ngono lho kok iso. Kliru ha. Nggih, sembah nuwun kula tak mbacone gelare cerita. Lan niki mangke wonten kas-kas dari Madiun yang jane kekurep menining mboten langka ingkang ngertos. Serpek Madiun 46 niku wonten, Songo wonten, Menyura ugi wonten. Matur nuwun awit panjenenganipun sukses selalu. Amin. RSUD Ndolopo Madiun. Amin.